Saya Niken Saputri. Tutup. Ibiat. Lah. Kowe kon nubruk raine teng pletot lho kowe. Masalah tubruke ora apa-apa. Terus Iki lho impron iki. Iman yakin kuat. Heeh, terus Improne iki iso. Kamu kok ngembari dalangnya namanya Imron? Hah? Dalang kok Imron iki Akbar. Impron. Loh Mas sabar tau ngomong. Piye Mas? Ngomong piye, Iman iki lho ngomong piye? kuat tapi Imron sing gak kuat. Lho. jenenge kok akeh men Kamu Imron. jangan namanya jangan Imron. Apa? Dar gombes. Kondar gombe kok. Utun. Lah ya kuwi jenengku kabeh kowe. Piye jenenge Akbar kabeh? Gurune. Anu ngene. gumantung keadaan jenenge. Gumantung cuaca dan keadaan. Ken, ceblok, Nduk. Ini mengucapkan salam dulu. Lah. Iya. Assalamualaikum. Ah, ya toh. Mas lu apa? Awas lho polahane lho polahane. Rumah sakit kabeh mboten nggih. Aduh. Oh. Wes, Lah kaya patung Monggo ingkang badhe ngersakaken seret-seretan anake. kaya patung sapi son ageng lho. saya mengucapkan selam. Nggih. Disawang to Dem motone. Wah, Matamu dhewe Hei! mata-mata. Aku dimatakno lho nek wong gantenge kaya ngene kok. Oh, jenenge Salimam kene Mas. Oh iya. di Kero nggih to. nggih gareng niku Gareng iki kero. Loh. Lah tanganmu kok ireng. Sinden ayu-ayu ra gelem iso. Nggih, minal aizin wal faizin, luputmu ya Dik, nak sepurane. Kualek cangkemmu. Luputku dhe sepira-pira aku njaluk sepuro marang sederamu lho. Ngono. Luputmu Dik, sepira-pira luputmu tak sepurane. bener kuwi. Sing tuwek akeh salahe, sing nom njaluk sangune. Nah, Nggo dhuwit ora? biar wae lagi pisan dipalak kowe. Sik genah. Lemah lembut Orang tua itu sebagai senior apalagi sampean ini gareng wis lama wis suwi Iya. ketemu aku yo gak pisan pindho wis peng bolak-balik ketemu enek peng 5 ya toh Iya. setahun pisan aku rong tau lho sing jenenge mbok sangoni pisan nek kamangka wong bar nyangoni aku rezekine mesti akeh. Syukur kowe. Nyangane awakmu rezekine akeh. Sorry ye. Weh. Nyapa kok sorry ye iki lho. Ah bojoku dhewe ra tak sangoni kok ben modar kok. Itu tidak boleh. Lelaki apa itu kayak gitu ndak boleh. Seneni Nduk. Rungono wi ora oleh. Rungono Mas. Kok iso aku? Yang dinamakan lelaki itu apalagi wis bebojoan wis nikah jenenge duwite wong lanang kabeh kudu bruk ning gone wong wedok bah kowe dintekne bah ora bah ditabung bah ora. Nak ayo tuh rezeki Rungono Mas. Iya Nduk. Rungono kupingmu wis neni. Raimu. Aimu dhewe. Malah ngrai-ngraino wong. Lek sampean ngono wis omah-omah lah Mas Akbar urung. Nah. Ini harus diberi contoh Pak De. Mungkin lho. Contohne aku ki. Lah, Ora tau apa ya belajar. mbok brune wong wedok? Sapa Duitmu sing apa ya ngomong? mbok brune wong wedok? Alah bayarane mbah anu kok ngono. Ngomong bayarane ora ndang ngomong ngono. Ora bayaran. Kakean Gratis. nek nyelempitne dhuwit dana kenakalan iku. Nduk, niken. Kuwi lho. Iki minal aidin wal faidin Minal sing aidin bener. wal Nah, iki supaya becik ya toh. Supaya becik iki ya kudu enek tokohe bapak, ibu, anak kuwi lagi pas. Betul. Ngono. Bapak, Piye? Ibu, Bapak, ibu, anak. bapak, ibu, anak. Maksudnya Iya. iki anu no, simulasi Simulasi lebaran. sungkeman biar buat
jadi contoh orang banyak, kaula muda semuanya. Iya. Ngono. Terus. Suasananya masih di alal bihalal. Iya. Oh, ngene ya, wis Piye, ngene. piye? Kan Dik ini kan paling muda di antara bertiga. Iya, betul. Aku paling tua. Tuamu kono. Oh, ya Anu dhisik. Nanti ganti-gantian peran, Iya. tapi aku Aku- dadi bapak sik. Bapak, Heeh. Aku. Dik ini kan anak. Aku gak ibu. Nanti Kan ada bapak sama ibu. nanti dijol-jol. Nanti dijol-jol. Ada aku nanti di bapaknya juga. Iya. Berarti aku punya no. Hei. Punya apa? punya apa tuh kan? Punya brengos. Oh iya. Ya nanti ambil brengos saya nanti ya. Aku bapak sik. Bapak, Dik Niken anak. anak, Mas Gareng ibu. Ibu. Ah, Ya. nganggo kutung. Kamu pakai jilbab. Jilbab Iya. kamu. Yo, selendangnya. Jilbatan sih. Jilbaban copot lah. alah. Ini simmer loh. Nah, Di simmer. tahun 2024 simmer. Iya, Kamu tahu gak simmer. Aku dari Rambutnya diore ora iki? Diore. Yo. Iya no, iya. Diore. Kamu punya rambut. Heeh. Rambutnya yang di bawah. Iya. Rambut sing banyak kok aja kan yo Kok kaya. baunya badek toh Badek rambutnya. Eh, Ini enggak keramas. kamu sih, itu Mbak. kalau ngomong itu yang cangkemnya itu yang jangan gitu dong. Apa? Ampunan. Oh, dalang kok dijejeli tangannya lho. Ya lagi iki jenenge dalang ora kajen ya iki. Biasanya aku dijejeli ya anu nih. Ah! Itu maksudnya itu. Ayo. Lah, ayo itu itu Ini ya. karetnya. Itu kudungnya dikasih kudung. Aku ini ada setnya enggak? Enggak ada Enggak set. set wi aku menungso kok set to, Jampun. Wah, Jan. Ide hayune. Ya Allah Akbar kolu mbak iki. Ora apa-apa, gampet-ampet Monggo ingkang badhe ngersakaken Oh, Mas. gampet-ampet. Gratis ongkir. Kir-kir. Sih, Kamu ndak bawa kipas gitu biar cantik. Lah, penayu dah aja. Ya Allah, ya Allah. Gajian lah. Monggo ingkang badhe ngersakaken monggo 15.000. Sak pijete monggo. Ora ndek dhuwit ya sok mber apa-apa 5 wulan kas. Yarne. Masa mbokku dadi genggek ngene. Genggek piye? Lah pi nyapa tawa-tawa. Ki meranke suarane wong wedok. Upama kene. Duduk sini. Kamu jadi ibu dulu. Ibu. Aku jadi bapak. Mas Akbar malah ngono ya? Apa? Dek nih kan. Iya. Mas Akbar saiki selerane maleh karo aku. Rapopo. Kamu jangan sakit hati ya. Rapopo retail lek gelem jajal to sebulan golek ngono wae dipateni Akbar. Ora dipateni Sekarno Gunung Kawi kuwi ya. Mangsaku, ayo anu wae, ketoprak tipis-tipis. Duduk. Wah, iki. Jare Ramadan. Ya Ramadan. Masa Ramadan enek ketoprak. Ramadan Jawa iki. Heeh. Iki. Wah. Pakne. Apa bune? Ki wis lebaran. Ngenteni anak ya, ngenteni anak rene acarane sungkeman. Atiku karonto-ronto Pakne. Duwe anak wedok siji. Kok ya nganti sakmene kok urung sungkem karo awak sakloron to. Iya. Lambe godir. Matane. Ayo, lagi lho anake dhewe wis Lho, teko. lah kae anake dhewe sing teko. Ya. London nih kan, tolong. Ndak. Kene, Nduk. Aku to. No. Ayahku to. Toprak Aku gak dadi apa-apa. anake. Anake Toprak gak tau payu yo ngene iki. wis meneng iki su anu ki, ketoprak anyar. Sungkem bapake dhisik, Nduk. Sungkem Iki bapak. pomone anake bar dolan terus mari ngono apa jenenge mara ndek omah. Iya. Iki pomone anake aku dolan sik ya, Mas. Iya. Kok terus mari ngono mara ning omah ki omahe kan. Iya. Kita dolan sik ya. Saiki wayahe teko kok dolan sik. Bacok wong engko. Assalamualaikum Bunda Ayah. Waalaikumsalam. Minal izin Bapak izin mohon maaf lahir dan batin.
Ah ning bapak sik, ning bapak sik, ning bapak sik, ning bapak sik. Aduh. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Sepira gedene lupute bapak. Muga-muga bapak iso mlebu swarga. Iso malah nyedakke wong tuwa. Ya ora kan doa terbaik. Ya, aku sing tuwa sing akeh lupute ya, Nok. Apane aku cah lanang ya toh, mergo wanita itu selalu benar. Ya. Aku jaluk sing ngapura ya. Weh. Kok malah curhat ning. Ora iki bapak anak kok. Bapak anak kok. Kok ngono? Sikut ngono. Bapak, apa, Nduk? Bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi Bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya. Kan aku enggak pernah salah. Oh iya. Cuk. Sini sungkem sini. Hei. Bapak Jan. Enggak asik. Iya, enggak asik. Wes salih bapake wes sungkem wes. Lho kok ndak dicium? Lho kok Kuwale. Sing nyium tangan kuwi. Nah. Nah, saiki genti Ibu. Ibu. Nangis soe nangis enggak apa-apa, haru. Rupane Bu. Surga di telapak kaki. Betul. Wah. Surga di telapak kaki. Disungkemi anake kok malah ngalih lho. Kalau namanya suami istri, Sungkem. surga di telapak kaki suami. Heeh. Ibu. Lah, mbok ya sing apik Ibu iki. Apik-apik awakku remuk. Golek sego samplokan kok. Urung saliman lho. Urung saliman kok lagi anu wis nyerah. Salim sih. Bu, nyuwun Iya, Dok. sewu. Heeh. Mugi-mugi panjenengan tansah apa? Dor. Aku ndak ndek salah Mbak Ibu ngarai. Ya ampun Ibu nangis ya Allah, Ya nangis. Allah. Rupane lho ya Allah nangis. Nangis Ibu nangis diusapi. Gah. Napa ini? Aku mau nang ngene iki dadi ibuke. Oh ganti peran. Ora kajen. Ganti peran. Ganti Kamu peran. minta jadi apa? Aku dadi Aku anak. sampean anak. Iki bapak Ibu. Iki ibu. Kowe bapak. Aku. Bapak. Bapak. Aku Sama anak sih ya. anak. Oh, iya. Oke. Kowe metumu keri panggahan. Oh iya. Ya, Betulan sih. Aku anak karo Ibu. Modar wong loro. Oke. Tedok. Gentung. Bu. Piye sayang? Anakku tersayang. Please deh. Kalian itu gimana Tik? Anak ora apa-apa. Ibu. Dalem anakku. Ibu. Ket biyen ora nek perubahane ngono. Ayo. Maksudnya ini kan kita sudah mendekati bulan Ramadan. Tapi kita kan besok kan sungkeman Ibu. Iya. Aku kemarin mendengar dari suara tetangga, Kenapa, Le? Bapak malam takbir malah karaokean, Bu. Mosok to, Le? Malam takbir pamite Bapak ini malah takbir. Bapak Nyapa? karaokean. Bapak karaoke. Orang malah takbiran, orang malah menyambut Mosok tahun toh? baru malah karaokean, Bu. Bapakmu wi Bapak ini. sing wajahe kaya nyambek wi. Gelem karaokean. Karaokean. Ora malah ge nyangoni kowe. Ora, belas Bu, belas ora disangoni THR, belas. Bapakmu wi. Mosok to bapakmu wi? Aduh dah. Kok bangga? Tadang. Aja nyebut jenenge Nikan Salindrek. Le urung wajahmu remuk le. Syukur Pak we. Mongko we mudar we. Mulih. Wani ngancik omahku lek ra remuk dasmu. Piye to, Lek Ki? rawe ngalih. Saiki. Piye to ki? Ngalih. Takbiran. Riyoyo renek bapak rapopo penting kowe bongkok. Bar. Takbiran. Hei. Apa? Bapak. Bapak opo? Ya toh. Bener toh? Opo? Bapak nyapa le bapak? Kerasa nyedek-nyedek aku tak untal dasmu. Karaokean karo LC katok sak mene-mene. Karaokean. Modar ki kok aku. Wes, wes. Mau aku. Jane kurang apa to, Mas? Aku kurang apa?
weh, syukur weh. Aku kurang apa, Mas? Apa kurangku? Apa aku gak ono apa-apane? Padahal wis tak apa-apane. Wis piye? Ganti peran nek. Aku wegah aku dadi bapak ora kajen. Iki pergantian pemainnya ning nggur karek siji lho. Karek siji, nggone Kowe dadi anak. wah aku dadi anak. Lah dadi anak iki mesti disayang. Sangoni. Sapira salah anake mesti. Iki lho cocok aku nek dadi anak seneng aku. Tangkap Mas Sabar. Dadi anak. Ayo, duduk. Duduk lah, dhewe bapak ibu. Ibu. Pak nih. Yo. Rene apa nih? Piye ibu Bar iki sungkeman. Heeh. Iki ditata sing rapi. Ben ora ireng kabeh. Nek kangen tak wedaki to sini. Ibu. Piye, Pak? Iki malam takbir. Yuk. Malam takbir kuwi sunah rasule. Maksudnya takbiran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa Pak Bu. nih? Ya ampun. Urung anake dhewe. Anake nyapa to nyapa urung tak apa-apane kok wis anake dhewe. Nyapa Pak nih? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus. Tapi jarine tangga sampe ngomah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora wirang? Dek mau ki tak VC ki takbir keleleng lho Pak. Assalamualaikum. Cewek meneng sik ning kono sik. Wis syukur wis. Pamite iki takbiran. Takbir keleleng ki Wis mbok VC iki takbir. Wis tak VC. Jarine tangga sampe ngomah ki lho. Jare tangga sampe ngomah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Sapa wong tuwa sing ora wirang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki. Ya apa ora? Ya Allah Pak Ne wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk bodo ran ning ngapuran saling memaafkan anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampeyan iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Bu. Iya. Ya karo tok. Lho lah kae anake, lah kae lho. Anakku rene anak rene. Kangen di. Takbiran. Ngendi? Takbiran, Bu. Teko ngendi? Takbiran. Cangkemmu teko ndi? Takbir. Tekoni cangkeme kok moyang nangi. Takbiran. Takbir apa takbir? Takbir apa takbir? Ding ding nang ding ding tang. Bu aja kene Bu. Malah buke ngono. Aku takbiran lho, Bu. Atas sono, Pak, atas sono, Pak. Takbiran kok mripate abang. Takbiran kok montone abang. Lambene kok mambu. Lambene kok mambu naga. Aku ke ngono Kok mot. wajahe kaya naga ya kan. Nah yo. Bapakku ya naga. Ngawur. Aku ula cilik. Piye? Kowe ngaku Kowe apa ora? ngaku apa tak sodet? Aku lho takbiran Ngaku apa tenan, tak Pak. bedah? Takbiran apa mendem? Takbiran, Pak. Ya Allah, ya Allah. Maling nek rung bonyok, kuwi mesti rung gelem ngaku, Kowe takbiran apa takbiran? Iki sandale sapa iki? Selopku. Takbiran apa takbiran? Takbir. Takbir ngaku kowe Ngaku ora, ya Yakin, Pak. iki Bu, anak aku teleke lho iki. Eh? Anak teleke lho iki. Ya ora, Nduk. Ampunen Wedi nek telek tenan. Ayo, kowe ngaku apa ora? Ngaku apa tak pecuti? Ayo. Aku takbiran kok. Ayo. Takbiran apa mendem? Apa balapan? Jare pamit tak buta kok ora iso dikandani wong grek. Wis Pak, wis Pak, wis Pak, wis Pak. Rumangsane apa? Bapak, Ayo, wis, Pak. minggat ora? Bapak wis Pak. Rupane kok ngece. Bapak wis Pak, ngece. Bapak takbiran. Bapak, Aku gocelono, aku gocelono. Wis Pak, wis Pak. Tak aku apa sing mateni, Pak? Walah bangetan ta ya ya. Ngene bojoku mentolo mangan kayane ya Allah, ya Allah. Piye? Mangko dindi gak bener, bapak ra bener, mak ra bener, anak ra bener. Dilanjut apa ora iki? Sungkemane dilanjut ora? Gak wis, jan. Menyapa? Ora sungkem-sungkem rata jaran aku. Sono. Lah nyapa? Genep diterusne yo, glepot awakku.
Iya. Kok marah-marah toh? Suwe lho. Biar iki namanya tidak profesional kerja. Tidak ya, kuwi lho. Gimana sih? Profesional sih profesional, tapi ini awak saya remek, gepui. Rumangsa. Aku arep males karo dalange sing opahe kono. Sampai aku kurang ajar mulai ra bayaran. Saiki sampean dadi apa? Heh? Wis entek Dadi kok. apa? Aku wis gak dadi-dadian gak pateken aku. Dadi gareng. Ah. Dadi gareng. Topine ae digosik ini. to, topine Topine digosik. digosik ben Heeh, nek ngono malah ora kaya gareng. ben ra kaya Power Kuwi lho Rangers. jane rinjinge sapa kuwi jane iso digawa ning dhuwur panggung kuwi lho. Bah rinjinge nggon rias mau. Mawur ngene tuan rumah barang mbok gawa. Ora, ngono kok. Tase sapa kuwi? Tase simer-simer. Tak ki ngadai sandal lumayan. Topine digosik to, topine goreng lho. Heeh. Dikerencet sik. Ah, ngono. Walah, alah, kaya ayu-ayuwon mangsamu. Kowe iki kaya penyanyi rock ngono kae. Des. Des karo rambutnya di apa? Diure, dijambak. Diore terus dijambak. Ayo. Wah, piye? Kok nyambut gawe ora ngantek anu suwi kok wis rupane celonengan ki lho. Ora perkara kuwi lho diobo-obo awakmu karo niken iki. Ya ora ya sepurane ya Pak De, sepurane. Sampeyan Ya, ora kasine apa-apa. iki ganteng. Lho. Lahir batine apik. Estun Iki iki. lho seksine. Awak dhewe iki ketemu ya ora pisan pindho ning Iya. wis peng 5 Iya. ya ta. Peng 6 iki. Heeh. Sampeyan ki tak akoni apik. Apik. Wong cilikmu ndek jembluk sing ngomong aku, Nduk. Wah. Nggih, Astu Mas. Oh, Kula nggih ta? nate didusi kalih niki nggih riyen. Lho, Dileblebne ning jeding, Sing dilebleb. ngedusi aku. Menengo sik, menengo. Ya. Dileblebne ning jeding Mas anggitmu Mas ya Allah Mas disiksa Mas. Kok kejemen to? Kok kejemen lho. Mosok cah cilik lho Mas dileblebne to Mas. mosok- Ning padahal awak kuwi panas lho Mas. Oh. Dileblebne ning jeding ngono kuwi. Niken. Ya Allah kok. Niken. Bareng gedhe ngene iki ya. Kadang no Mas aku lek gak mentalan ngono kae no tak kei dhuwit, terus tak andokne soto ngono padahal cilik aku dileblebne Mas ya Allah. Mbok andokno soto aku wis tuwek ra ndek bam nduk ora jas iwak. Biyen jajal sik ra ngandang andokno. Ngaku mangan soto Pak kowe mangan sok goyal gayir ngiwon. Ya kok kok tangane mesti ngene. Lah iya. Iki ngono nandakno gareng tangane cekot. Oh. Tangane cekot duwe maksud gareng ora gelem nyolong jupuk weke liyan. Oh. Iya. Sampeyan ngerti gak iki mau acarane apa? Ah, Acarane ulang tahun pernikahan. Ulang tahun pernikahan yang ke 27. 27. Semoga sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune, Amin. berkah barokah, Amin. angsal rahmate saking Gusti Allah. Amin. Ini yang dipengini semua banyak orang. Ya toh Amin. pernikahan yang ke-20 anniversary. Anniversary. Aku gak iso ngarani itu seperi ngono. Mas Gareng dek niki Pak Haji Eko Nggih. masih lenggah mboten? Pak Haji Eko tasik lenggah napa mboten nggih? Oh Sik. nggih, bebele tasik lenggah, bebele wonten dangane penggalih minggah wonten ing pepanggungan. Napa Bu Ajah? Kalih Bu Ajah sekalian. Apa badase? Heeh. Monggo sing longgar pundi? Menawi karenan lho nggih, menawi mboten nggih mboten napa-napa. Heeh. Tasih lenggah mboten? Ah, monggo Pak Haji Eko. Monggo, Aturan Pak Haji. minggah wonten pepanggungan. Nah, niki momen langka gitu. Jadi harus diabadikan. Oke. Monggo Pak Haji Eko katuran minggah wonten ing pepanggungan seperti itu. Cekar saking sasana pernikahan. Nunuju panjenenganipun Bapak Haji Eko. Saribit ingkang garwa nunuju panjenenganipun Ibu Ajah Asih. Loh. Gelange jan masalah. Ya Allah. Mboten Bu. Kula namung Niken. dalam Kaya mripatmu ki kok nyawang gelang. ya, namanya perempuan. Perempuan. itu yang, Mbok nek pengen gelange matur karo aku. apa mbok tukone? Lho sapa sing ngomong? Wong takon matur. Aku besok beliin ya. Ya. Oh iya, aduh, yang gini loh Mas Akbar ya malah bahasa saya malah ngompori malah. Wilujeng dalu, Bapak.
Nggih, wilujeng dalu. Iki piye to, Kok Jan? nggur sentuk-sentukan tok. Ya ora ngono ya tiket iki tak kon ngomong cangkeme. Hei. Lah wis luwih tuwek kok ora iso ngomong lho. Ah. Dibayar larang lho, pira 16 juta lho. Lho ya 16 juta dhewe lho. Aku sing 2 juta. Sampai 2 juta tenan. DP ne. Aku muni arep muni amin. Monggo Pak Hajeko, Ibu Hajase mbok menawi wonten sepatah dua patah kata komentar pada malam hari ini atau pesan-pesan kepada warga sekitar monggo. Puas napa mboten? Nggih. Monggo. Nggih. Puas iki kok Nek puas nanggap malih, Pak. Nggih. Matur nuwun Mas Akbar. Nggih. Tadi saya sudah sempat memberikan sambutan panjang lebar, cuman ini ditambahi sedikit. Nggih. Terima kasih banyak kepada kru dari Mas Akbar Nggih. dan juga Mbak Niken Nggih. yang sudah sangat memeriahkan acara ini Nggih. pada malam ini. Terima kasih banyak. Ibu Hajase, mbok menawi Monggo, ngendikan Bu napa? Haja. Oke. Ada sedikit kata dari saya Iya. cukup bahagia, senang, puas dengan penampilannya yang all out ya. Iya. Iya. Saya juga terima kasih buat tim Astra Barat. Astra Tim Brata. Asta Brata. Asta Tobrut. Ya, yang luar biasa. Asta Tobrut, Mas. Lajeng Bu, Buat, lajeng. saya terima kasih buat Nggih. tim Asta Brata yang luar biasa, yang masih muda-muda dan Nggih. hebat. Nggih. Ini luar biasa banget, menginspirasi. Nggih. Jadi saya sangat senang dan puas. Amin. Insya Allah aku Amin. dieling nomeneh Mas, bae nanggap yang ke katuran malih. Amin. Mboten usah Amin. ndamel gareng ponder. Ponder, ponder. Estu. Aja Mbak, ngesakno lho. Mulas kok ngene ojo mentolo men sih. Bu, jenengan melas kali kula, Bu. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Jenenge Akbar kali Niken Gedindase, niku gedindase. masalah tega kali kula, Yo Bu. ben, lha wis tega ambek aku ya. Lah wong gantenge kaya ngene ra diobok-obok. Lah ngopo ora tega? Monggo Ibu kali Bapak mempunyai request nopo badhe Request nembang lagu. napa request mawon. Nggih, request lagu napa? Request. Oh, Pak Eko karaoke nyanyi. Nggih. Napa Pak? Enggak, Mbak Niken aja yang nyanyi. Oke. Lagunya Mbak Niken sendiri yang biasanya saya lihat di mobil sama istri nemen. Oh, nemen. Oke. Siap Bapak. Ya, monggo dilanjut Mas. Oh nggih, Matur nggih. suwun sangat. Nggih. Nggih. Wes napa Pak? Ngrogong-ngrogosan napa Pak? Mboten saroko Pak. Lah ya Allah, ya Allah. Olah HP ra ira. Tas kula niku gedhen rumangsan, Pak. Pak niki mau lagune nemen nggih, Pak? Nemen. Nggih, nemen. DP-ne riyen, Pak. Weh. Nggih. Mengke lek mboten di DP mboten muni niki. Nggih. Napa malah kibote wah niku jajan kadange digawa. Sabar, Tris. Terayo jenenge bocah yo ngene iki teh, ya sabar ya. Heeh. Dari tim-tim Bani Sukarti atau Dekornya mungkin boleh. Oke. Siapa ada yang mau? Mbak Sida mungkin. Mungkin yang pakai baju. Ada Mas Ferry. Pakai baju. Ayo joget-joget di kembar. sini, Ya, joget joget bareng. Ya, di nggak sini. apa-apa. Ayo, nggak apa-apa di bawah situ. Ini namanya Mbak siapa ini, Mbak? Mbak Rosida. Mbak Mbak Rosida. Hmm. Monggo, Mbak. Ya, Mbak Sida biar. Monggo. Walah kok padha karo aku. Jadi ini. tadi waktu di sore tadi ada gini Mas Akbar. Bagaimana? Mbak Rosida sama Sabrina ini kan sama-sama overweight. Oh. Katanya gini, gimana Yes. Tante Asih kalau saya mau foto di pangku sama Mas Akbar kaki satu sama kaki satunya. Woi, iso Mas Akbar sok gepeng iki kok. Monggo. Mas Tib ya kaki satu dan satunya. Mau minta foto, tapi di pangku syaratnya Mas. Mboten. Pakai 2 lutut. Orangnya segini Mas. Loh. Mas Akbar langsung mundur dong. Aku langsung ngambekan dowo. Ya ampun. Ya Akbar ampun. langsung Al-Fatihah. Ndak Mas guyon. Nggih, Ya, bener, guyon bener. aja. Kadung mak teratap paling. Hei. Ora Mbak, guyon tok kok. Aku yang tak kok. Guyon aja. Nemen ini Mbak Rosida mau Mbak mencoba. Rosida Tobrut. Ya ora. Mboten Mbak mriki. Mbak. Wis tak dekep Mbak. Nggih mboten mriki Mbak. Mboten Mbak ya Allah. Kok enek tambahane.
mau menjoget atau bernyanyi bersama Mbak Niken, Mbak Rosida? Nyanyi bareng aja. Oke. Dari mana Bani? Mana tadi? Gani Soekardi. Oke. Double. Oke, siap. Monggo temen. Oke, Dek Niken bersama. Oh, malu-malu kucing. Kucing. Ojo ngawut ewe. Sini Mbak Rosida. Mbak Rosi ngene. Rosi. Kene wong ning kono padha iri kabeh, soalnya aku iso jejeran karo sampean. Kan wong ayo foto rame Cek. Mbak Rosida, nanti kalau joget sama Dek Niken nyanyi bersama Dek Niken nanti jogetnya Dek Niken ditiruin loh ya. Gimana aja jogetnya Dek Niken ditiruin. Pokok aja sampe bokonge dikek ngarep. Iya bokonge kek ning ngarep ki. Piye carane? Ya terus. Lah wong iki bokonge nanti, Mbak. Niken. Mboten, Mbak. Niki lho. Bokonge kan teng mriki to, maksud kula ngoten lho. Mengke madhepe teng pundi ngoten lho. Enggak. Iki bangkeanku Cek tak tinggal. Pargoy, Mbak. Zaman sekarang gitu yang sentit. Ayo to, Mbak, ndang lo jajal-jajal. Tuh. Baik. Baik. Akbar yo nyawang to, Bar. Ora. Ayo nyawang to. Boten. Ora nyawang mung lirik kok, Ken. Rumangsaku. Anu, ki ada sego, ki ngesek sego lho. Ora Mbak ya Allah. Wih, berarti ayem kok Mbak Niken. Ayem lah, pastinya bahagia selalu. Alhamdulillah. Ojo diet. Sakti. Ojo Lho makane saking sakti iki ora enek perubahan iki. Tapi wingi wis turun kok Mbak Rosida, bobotnya turun 2 on ya Mbak ya? Turun di bawah timbangan. Dorong on. Ayo nemen Mbak Rosida bersama Dek Niken Salindri. Oke. Yo. Ratekna yo. Oke.
makasih Mbak Rosida, Pak Eko, Bu Asih, nggih. Mau nyanyi lagi toh? Apa? Oh sudah puas, sudah. Sudah nggih. Sudah puas, sudah dapat. Oh iya nggih. Nggih. Mboten sias ngono toh? Foto kali Mas Akbar. Ayo. Wah. Mas aku. Duduk dulu deh Niken, istirahat dulu nanti lagi. Ya. Diterusne Mas Gareng ya. Nggih, monggo. Mbak Enggar karo Mbak Dwi jumeneng bareng yo. Ayo, sepati co. Ayo, balik ke gamelan yo. Yuk. Yuk. Hop. Selamat malam, Mbak Enggar, Mbak Dwi. Selamat malam. Salaman sih karo Mas Gareng, halal bialalan dulu. Minal aidin wal faidin, ya Nduk Dwi. Mohon maaf nyuwun sewu. Ngapunten. Nyuwun seket. Oh, nyuwun pangapunten nggih. Mbak Nduk Enggar, minal aidin wal Minul. Iki lho Om iki. ayu marpate kok dawur. Enje Iya, Nduk. minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Maaf. Oh maaf, Nce. Iya, Nduk, tak sepuro kabeh luputmu. Nggih to. Sak gedhe-gedhene nggonamu sik gedhe nggon aku ya. Walah. Aku penduwe. Sepuro kuwi lho dosane. Nggih, Dik Enggar, Mbak Dwi, monggo iki badhe. Iki ana pamundutan Napa? Mbak Enggar karo Mbak Dwi. Ya kuwi saka lumantar WhatsApp. Milih sampean tembang kangen apa podang kuning. Ya. Nce, tembang kangen mawon. Oke, Mas siap. Akbar. Buka saka tenor digayengke. Yo, Mbak Enggar karo Mbak Dwi. Tembang kangen. Dados jogeti Mas Gareng. Ya. Yo. Langgam sik. Ya. Langgam sik. Ya. Langgam sik Ya. yo, Aryo. Jangan dong Eja. Kakean nastarmu, Mbak. Oh iya. Sing di. Wah, sing ndi? Bon, ya. Yuk. Waya wengi udan krimis raus
Dilanjut Mas Gareng. Wayah ambekanku pedhot. Oh iya, ora kena kudu semangat. Nah, diwalik slendro, sepatu slendro. Ngladeni sing pamintane slendro. Siap, nggih. Dek Sinta jumeneng. Sinta jumeneng kalih. Sinta tok wae. Sinta tok. SWP. Ayo ta, Sin. Bibar Mbak Enggar Pawon, Dek Sinta. Ya, sepati slendro. Heeh. Selamat malam. Nggih, sugeng dalu. Mas Kicuk. Gareng. Oke, ya gareng. Gareng tipes. Gareng tipes. Sing jenengno ya cah elek lor dhewe ireng iki. Gareng tipes. Dek Sinta selamat malam. Nggih, sugeng dalu. Nah, ki ngaturke milih podang kuning kok gerajakan. Oh nggih, Apa? suara terbanyak mawon nggih. Suara rakyat, suara Tuhan. Apa? Gerajakan. Oke. Heeh. Nah, yo krutuk sing ngendang krutuk. Lho. Rajakan, yo angkat. Nah, Kopi piye? Yuk. Oke. Gandeng tangan neng pinggir
wadon selonjonan lan wadon upir-upiran Oke, garenge modar. Sekali lagi, ben modar pisan. Dibalekne ning pelok. Heeh. Sepoti pelok terakhir Dik Niken Salindri lagi. Gimana siji 10 yang ngatasi yo, Mas. Sawangane ya. Kembali ke Dik Niken. Ayo, Dok. Sepoti yo sing pelok yo. Sing gundul lapan. Rumangsa sing ndi sing gundul? Anu ae, yo lagu. Ya. Ralani muni. Edot Niken. Kok tuweles to, Mas? Apane? Sampean ngompol ya. Mboten. Keringetan wong nyambut gawe. Jareku teles. Jareke sapa? Jareku. Oh, ya kuwi kutan banyu maling. Penutup ya, Dik. Apa? Sing seraginan bebas. Yo, sing seraginan. Seraginan terus. Seraginan yo go penutup balekne ning pelok ora. Ya. Heeh. Apa? Gelo ninggal katresnan? Ya wis manut wis. Ah, ninggal katresnan wae ya. Heeh. Enggak mau, enggak mau. Lho, apa? Gelo wis gelo. Oke, gelo. Bisa wis bisa. Kok yo ngolang-alah to kok enek sing ndi. Bisa surupe. Sore yo. Waya sore. Tapi nadane dindekne ya, Mas. Iya. Heeh. Ya. Apa? Manut? Heeh. Kanca-kanca apa? Heeh. Heeh, ya. Heeh. Mangga? Yo. Bareng Asta Brata. Diaturkan selamat malam untuk Paman Mirsa dimanapun Anda berada. Bareng Asta Brata